Sehingga pertama yang disakiti PKI dulu itu Pondok Lirboyo. Makanya Gus Maksum itu sampai belajar jaduk gara-gara kecilnya Gus Maksum itu menangi Pondok Lirboyo diinjek-injek PKI. Terus dia ini dendam terus kemudian jadi wong jaduk. Akhirnya bisa dipagar nusa macam-macam. Memang arah sejarah itu. Iso mangan wareg yang mergo kersane Allah, iso maku ya mergo kersane Allah. Kamu itu tidak siapa-siapa tanpa pertolongan Tuhan. Wale salaka seun ilaman nilta min ridwanillah. Wale salan ora ana iku laka kedue sira apa seun perkara ilama kecuali perkara nilta kang merkule sira min ridwanillah sangi ridane Allah. Kamu itu tidak akan mendapatkan sesuatu kecuali ya nak diridani Allah itu lagi mendapat sesuatu. Nah ora ora ana gunane kabeh. Kowe ning dunya sugih pejabat presiden, nak nyatane bun rokok ora ana gunane kabeh. Keren ya nek entuk ridane Allah. Mulane jare Abdul bin Mas'ud nak dilempong innaka karim. Jenengan tiyang terhormat jare Abdul bin Mas'ud. Sok cung yo nak kowe roh aku ning swarga lagi karim. Nak ning dunya ora ana gunane mbok arani terhormat, kok nyatane ning neraka wis ra sida terhormat. Dadi engko ya kowe ngundang aku karim nek ketemu aku ning apa? Swarga. Langgeng dong, misalnya neng dunia disebut wabil khusus Saibul Fadilah, entek ngamek, kalau tenggo syafaatnya sampai karim mukarram semacam-macam. Pidato itu selanggar mubalak paling mulia wabil khusus Saibul Fadilah ya. Muas, engkang tenggo apa? Nasihatnya, nak syafaat gak levelnya, syafaat gak nabi itu. Mulai kalau niku. Kula rapati seneng pidato MC lho nak ngelem cek nganti ngono iku lha opo ngono. Niku malaikat bingung kabeh. Piye bahasa wong nganti ngono iku. Wah, Saibul Fadilah bil khusus apa ya, Mas? Sampai tanggane iku bingung. Kono cerita kiai niku misale jenenge Mustofa kan, wae Rais Mustofa. Barane santri ini nak menyebut itu al-alim al-alamah Kiai Haji Mustafa. Jari tanggane rohku cilike jenenge Mustafa tok. Tapi nak jari santri ini kok ditambahi alim alamah. Jadi dianggap itu ngeleh jeneng. Kena wong awam serepot. Jadi wong alim ditanggo awam. Selama saya anggar santri ini pidato kan nyebutnya kan wabil khusus al-alim al-alamah Kiai Haji. Jadi tonggo-tonggo ini kan nganggo nak pidato khutbah kan latihan khutbah nganggo speaker dari tangga. Gus, rohku cilike jenenge ra ngono iku mesti guri tok mesti Mustafa tok. Tapi mek santai-santai kok dileh dadi ngono. Kacau. Kasus tok wong awam wis. Wa annaka nittaqaitahu fi haqqi wa qasar romanduna. Wa anna kalan sak temne sira ini takoi tahu lamun takwa sira ing Allah fi haqqi dalam haqqi Allah wa ko kamu ko jaga sapa wa ka ing sira syarroman ing ele-ele wong dunahu kang salehane apa. Lan iki sing penting kula kepengin ngaji bejenengan sing kata-kata niki nggih. Sampeyan kudu syukur nggih. Kudu syukur ngaji niku kudu syukur. Dawe ulama-ulama riyen wala yasluhu abdun illa aslahahu bi salahihi siwa. Wala yasluhu lan ora apik sapa abdun kawula. Ora ana critane wong apik illa aslaha kecuali maringi dadi apik sapa Allah bisolahihi kelawan keapiane wong siwahu ing saliyane wong iku. Ora ana kamuse wong apik ora iso ngapikno wong liya. Nggih ora ana kamuse wong apik ora iso ngapikno wong liya. Dados misale ana wong alim duwe ilmu barokah diulangno yang ndak tahu menjadi tahu. Taruh saja misalnya paling gampang ngeten nggih. Ya apik itu kelas-kelasan. Misalnya mukmin. Sama nuju jadi khawarij. Ora tak aku murid dunia akhirat nak dadi khawarij. Apik ku kelas-kelasan. Apik pertama adalah mukmin. Wis ora saleh lah, pokoknya mukmin. Ya kula baleni malih ya. Pokoknya mukmin ora saleh lah wis, sijek koruptor lah wis, tukang maling lah, tukang gendol lah. Pokoknya mukmin wis gawa apik. Setidaknya karena bapaknya mukmin itu menjadi kejanggalan bersama kalau nanti anaknya jadi Kristen. Karena bapaknya mukmin senajan tukang copet, misalnya ibuke senajan tukang copet ya mukminah. Paling tidak ada kejanggalan bersama di keluarga situ kalau anaknya jadi Kristen. Sehingga barokahnya mukmin setidaknya tarif dasar anaknya itu ya mukmin dulu, meskipun orang mukmin kelas nopo idi, tidak kelas premium lah. Paham ya? Itu juga soleh, tapi solehnya baru tingkat dasar. Paham ya? Lah apalagi yang soleh nganti jadi ulama, jadi wong lomo. Orang kamu sih misalnya wong sugih lomo, baru kamu sugih lomo yo manfaati wong akeh. Kok bapake untuk rezeki ngurmat anake macam-macam. Oke, misalnya sampean sugih mempekerjakan orang banyak untuk gaji kabeh.
Mbok bapak sing marat-marat iki nggo dhuwit tok omah nafakoi bojone, anake jajan tok TK, bakul-bakul payu kabeh. Lan elek-eleke barang itu medhit. Medhit itu termasuk iddikhar. Dalam fatwa ulama di antaranya medhit napa? Iddikhar. Orang punya uang enggak sering ditransaksikan itu dalam agama dikritik. Meskipun dia sudah zakat. Karena tidak ada transaksi. Coba sekarang Indonesia kroso. Sekarang kebijakan negara sekarang itu kan hemat. Baru kayak hemat gak ada transaksi, malah lesu dunia. Paham ya? Itu termasuk yang dikritik agama, iddikhar itu dikritik. Loh gitu, misalnya ke cah TK itu jumlahnya 50. 50 itu kalau satu hari semua jajan 2.000, berarti ada transaksi 100.000. 100.000 itu kalau ada pedagang 5, semuanya ngambil laba 20.000, kan setiap ibu-ibu atau pedagang di TK itu laba 20.000. Paham kira-kira nggih? Artinya karena ada transaksi ibu-ibu ini dagang di TK iso pulang bawa laba pinten 20.000. Tapi gara-gara teori ekonomi hidup efisien, nang omah wis mangan, di kulkas juga jajan banyak. Cah TK ora dikai dhuwit. Apa meneh sing engkek muni gak steril di dalam macam-macam gitu. Enggak ada transaksi kan, berarti ibu-ibu udah bisa dagang kan? Itu kacau. Nanti rata-rata wong iri itu anak bodoh-bodoh, pancen niku menyalahi sunat ora oleh ngono paham nggih. Lah nyimpen ora oleh kemudian ra duwe malah ora oleh. Mergo malah ora transaksi. Lah terus melete sing melarat-melarat nyimpen ora oleh, tapi kelebihane wong nyimpen setiap saat iso ngluwarno. Lah nek omah malah iso ngluwarno blas. Makanya yang dikritik agama termasuk tidak sekedar medit tapi nopo iddikhar atau ikhtikar. Dulu zaman dulu, ini kalau nggak percaya tanya Kimis bah. Kalau dulu zaman ulama dulu yang diharapkan hanya filkut Kimis, yang makanan pokok. Tapi sekarang di ekonomi modern orang sadar semua ada harus apa? Kut. Meskipun uang kalau disimpan juga ada. Baik. Nah, yang boleh itu hanya disimpan sebagai kutul hayat. Misalnya saya sebagai pengusaha, saya punya backupan uang harus 1 miliar. Nggak apa-apa, asal saya juga mentransaksikan 1 miliar. Jadi misalnya kamu nyimpan uang 1 miliar boleh, tapi kalau bisnis Anda juga mentransaksikan 1 miliar. Misalnya kok Mustafa ini iso semenan piro Mus? 1 juta, berarti kowe kudu nang seksekno 1 juta supaya tetap jalan. Sekali orang itu melakukan penyimpanan itu bahaya. Makanya ketika sekarang kayak BI, kayak APBD, APBN, sekarang kan disuruh gelontorkan belanja negara supaya ada transaksi. Kalau nggak ada transaksi ekonomi macet. Itu wis kuno. Dulu agama memfatwakan uang itu nggak boleh disimpan banyak-banyak karena nanti nggak ada apa? Nggak ada transaksi. Kalau ya itu tadi contoh gampang, wis ora usah mikir negara keduren. Mikir kayak TK tadi. Kalau anak TK yang tadi berapa saya contohnya berapa? 100 ya? 50 ya? 50 nak belanja 2.000 saja itu ada transaksi 100. Dan itu bagi mak-mak yang di situ sudah untung. Karena ada laba misalnya 20.000. Bayangkan misalnya anak Mustafa mbuling sedina jajane entek 50.000, wah malah oke karena boe sing bengok-bengok apa. Nah, itu kalau 2.000, kalau 5.000 berapa sudah coba? Pinten? 250 kan? Mana cara kula, nak sak kula misalnya anak kula sangu 5.000, sak Mustafa orang mbok sangon iki. Kula berkali-kali ngaji di sini saya ingatkan. Pertama dulu istri saya protes. Wong Gus jajan ra dipangane kok dibeli. Ya saya bilang memang harus beli itu sudah ibadah karena bagi bakulnya, bagi penjualnya sudah senang karena barangnya payu. Soal caci ra dipangan ya keben to, pitik maksudnya pangeran dipangan pitik kok repot. Masa mesti dipikir pangeran kowe tok ya pitik barang gak men. Manusa iku ragus, mau ora ana barang mambu ya dipangan disimpen. Ndak baru kaya mambu dipakakno pitik. Tongko nek dadi pitik kok dipangan manusa meneh. Wes pangeran wis pinter ora mbok warai beno wae ya. Jangan ini bener juga. Lha ya coba susahin ning dulu ada mbok pikir lha apa? Pakanan mambu, nek mambu pakakno pitik. Mbok pitike lemu, mbok sebelah mbok pangan meneh. Mulane kene ngalam malaikat mau diguyut tok manusa bahlul maksudnya. Ya siklusnya hidup kan hanya gitu-gitu saja. Kok kowe ora muni alhamdulillah alasan mau mbok coba. Mulane alhamdulillah semono tok. Mulane jari Imam Ghazali, lan ada diung marat, malah penak jari Imam Ghazali. Tapi rata-rata wong ora siap. Wong sugih nak dagangan nanti lintas negara. Lintas negara sing dagangan duwe toko nunggoni toko, sing bisnis lintas pulau numpak pesawat ngalor gitu. Engkok pangeran mau ngendikan, di antara harta kamu ada hak fakir miskin. Tengok-tengok ning omah dibagi hak pangeran.
Gagah ndi gagah wong melarat. Ora melo kerja untuk jatah. Jatahnya legal langsung ke Allah. Di antara harta kamu ada hak loh bagi fakir. Lah cuma kelirune ning Indonesia, tanggam sing sugih ora menisan. Dadi 2,5% mau sithik. Coba kowe misalnya tangganan wong sing 2,5% sangka 1 triliun. Wo iku zakat pisan kena nggo modal. Di tonggo sugih lamat-lamat iki zakate zakat fitrah. Mulane dongakno sugih kelas nasional kok zakate ora akeh. Lah iya itu nggak. Zakat kan 2,5%. Berarti nak 1 juta kan 20.000. Nggih. Padahal sak nisab ku namung 20 juta. Mun nanti kula hitung anggap sak nisab ku 20 juta. Berarti ya 20 ping 25 kali pinten? Ini nanti kula hitung sekitar 600 pinten? 625. Kamu yo. Sak nisab iku mau pinten? Nggih, berarti kan pokoke nisab tijarah ku nak dirupiahno saiki sekitar 25 juta. Mun nanti kula hitung saniki lho. Duka jeng ben. Ini kan berarti tiap sak nisab zakate piro, Mas? 625. Lah anak wonge duwe 100 juta Kiai Misbah. Berarti kan 605 kali 4. Gitu nggih. Kan berarti kalau 100 juta kan 4 nisab. Piro Mas hitung terus? 2,5 juta nggih. Itu bulatno 2,5 juta. Nah, sak miliar. 2,5 juta kali 10. 25 juta kan. Umpama Mustafa tangganan Fuadin sugih sak miliar terzakat sak nisab. Sak nisabe sak miliar. Berarti kan sak nisab kali berapa kan? Pokoknya kena zakatnya kan bro? 25 juta dikene Mustafa, dibangkane wong liya kene IP-ne 20 juta. Lah anak 2 miliar, 50 juta kan? Wah, iku entek salam tempel tahlil ngiro, Bos. Wih, iku Mustafa ora sampe tahlil 10 tahun cukup, Bos. Enggak, artinya andai kan sugih kelas menisan itu tidak masalah. Sugih nyakang mari repot, zakatnya mau 20.000. Dan kula ge sering ono zakat tijarah. Wong sugih-sugih rata-rata kena ya mau 50.000. Kata kok sampean sugih zakat 50.000. Gus tak hitung mbek utange pokoke zakatku mau 2,5 juta dibagi wong sak desa pokoke kena wong sitok mau 50.000. Ah sugih ra menisan. Ki aja sowan aku nek urung sugih kelas nasional ngel-ngelo wong. Ngel-ngelo wong ngene akhire kan. Berarti nak sak miliar kan 20 juta. Lah ana saiki misale kados Abu Rizal Bakri tulisane sing resmi donyane 63 triliun iku zakate piro? Kowe nak di zakate wong sugih blegedu mbek wong sedengan. Wong sugih blegedu. Ndak ini dihitung saja, sebetulnya enggak masalah. Mulane dongakno nak sing seneng zakat tuh dongakno sugih ben dadi akeh. Lah nak sugih ngono-ngono tok repot. Nyakang maksudnya, 50.000 kan entek. Paling gue Mbak Mi semelarat suwir atau Mbak Mi terus 50.000 gue Mbak Mi. Kalau kasusnya BLT, terus warung bakso entek, kuabe warung entek, mereka orang langsung mulai langsung marung. Aku lo kata santri-santri ini bapak sing di warung seneng Gus kalau nak bagian BLT piye, wah warung cepet entek. Tapi mah bapak nu rano sing langsung mulai Gus marung sik penting. Di sini wala yasluhu abdun illa aslahawu bisolahihi napa siwa orang kamu se wong soleh dhewean mesti orang soleh itu membawa kesolehan orang banyak ya tadi misalnya wong alim baru kayak dekne alim ilmune disebar baru kayak wong sugih donyane disebar mulane sing bangga tapi yo waliane wala yafsudu abdun illa afsadahu bi fasadihi ghaira wala yafsudu lan ora rusak sapa abdun kawula illa afsada kecuali maringi kerusakan sapa Allah bi fasadi sebab rusak ahad ghairuhu ing saliyane ahad utawa liyane abad wong nak rusak mesti ajak-ajak lho nggih to wong rusak mesti ajak-ajak ono wong bangkrut itu gara-gara diutang wong ra nyaur akhirnya bangkrut anake melok ora pati entuk wesel mergo bapake bangkrut gara-gara bapake dibodoni wong lha wae walhasil wong rusak ya mesti ajak begitu juga misalnya mufti sing sesat menyesatkan ilmune pas-pasan fatwa akhirnya sesat dan menyesatkan jadi dalam dunia ilmu nak ora alim alama sing ikhlas sesat menyesatkan dalam dunia harta kalau tidak dikelola secara baik yang akan merusak yang lain melarat ya sama kemelaratan sing dikelola wong fasik kasus PKI kan gitu kan PKI itu pahamnya kan paham bela kaum buruh mau bela wong melarat
Nah darani wong sugih iku berjuwis penghisap, darani kiai napa? Menghisap. Akhirnya darani kiai jadi kayak ketua preman, tengok-tengok ning omah anak gue setor dari kurang ajar tapi. Iya dulu PKI itu begitu. Orang kaya itu berjuwis, penghisap. Dia tengok-tengok di rumah, pekerjanya kerja, petani tebu. Nanti kalau panen, diambil majikannya, pekerja hanya dapat upah. Kiai juga gitu, udah ikut kerja untuk salam tempel. Jadi dianggap kayak ketua nopo? Preman, ketua geng. Sehingga pertama yang disakiti PKI dulu itu Pondok Lirboyo. Makanya Gus Maksum itu sampai belajar jaduk gara-gara kecilnya Gus Maksum itu menangi Pondok Lirboyo diinjek-injek PKI. Terus dia ini dendam terus kepengen jadi wong jaduk. Akhirnya terus dipagar nusa macam-macam. Memang arah sejarah. Mau kancane ibu kula riyen mondok teng ngene Rejoso. Dikenal sampai keluarga kula. Itu kan tadi melarat-melarat dhewe tapi melahirkan faham yang salah. Iku nganggep wong soleh-soleh sing wayahe diangkat pangeran dianggap bisa. Jadi kadang wong melarat itu luwih ngerti fahami karena kalau dimasuki faham sing macam-macam faham ya. Itu dadine macam-macam. Mulane Nabi yo ngelingno afatul mal ge kathah tapi afatul fakri ge napa kathah. Dadi Nabi ngelingno bahaya kaya ge dilingno Nabi, bahaya miskin ge dilingno Nabi. Sampai bahaya miskin Nabi nate ngelingno kadal fakru ayakuna napa kufra. Nggih nyatane tenan dalam konteks Indonesia dulu paham-paham kiri itu rata-rata alasannya membela kaum napa? Kaum napa miskin. Mulane sing hati-hati, mulane wong apik mesti ngajak apik liyane, wong rusak nggih mesti ngajak ngrusak napa liyane. Fa'adauka mongko te pira-pira musuh sira min nafsika sange awak dhewe sira iku toba iuka. Iku pira-pira watak sira asayatu sing elek. Musuh sejati ya watak sing elek iku. Lawa auliyauka utawi kekasih sira min nafsika sange awak dhewe sira iku toba iuka. Iku pira-pira watak sira alhasanatu kang bagus. Jadi kekasihmu ya watak-watak sing apik, ora usah bakas wong liya. Musom sing sejati ya watak sing elek, galam sing sejati ya watak sing apik. Faqatil mafika min dzalika bi ba'din wa qatil a'da'aka bi auliyaika. Sebab iku watak sing elek kudu mbok perangi mbek watak sing apik. Ya misalnya sampean termasuk wong sing sombong, gengsinan. Ya gengsinan digo sing apik. Artinya misalnya nyalami templek kiai saya ketahui kowe wong sugih wah gengsi ya. Minimal 200.000 ya kan dadi apik. Ojo kok gengsinan kok separuh-separuh. Atus kiai-kiai desa gengsinan tapi separuh. Alhamdulillah kata kula elingno tobat. Kalau tiap ngaji tak elingno do tobat. Kiai desa kok kacau tenan. Ya wis mung kode tobat. Kadang tahlilan kok Mustofa kan paling 20.000. Tarife ya Mas. Ya kadang tapi nek Mustofa orang ngono alhamdulillah orang ngono. Kiai kan sering jagongan. Gak kasil Gus, nyai teng Jawa Timur kiai cilik lah ora ngarah lesu, nak teng Jawa Tengah repot. Tapi ya kok repot. Lah kiai nang sangon 20.000 Gus, dik 20.000 go apa? Jare kiai ini ku kode kula. Kowe ora gunane dik 20.000. Lah ya dik 20.000 entuk apa Gus? Zaman ngene kok ana wong nyalami templek 20.000. Nah ora gunane gak ana wong, ora gunane kok mbok simpen namne. Ora iku sumayan kan nggo rokok lho, berarti ora gunane blok-blok amne. Nak omong sing apik amne ngono. Dadi nak sombong sing menisake nak ora roh gunane dik 20.000 ya kan wong. Kan wong sing roh gunane. Paham? Mulane kena diundang ning kabupaten kadang kiai-kiai dikumpul terus sangat bisa ketahui ora usah gremeng. Kiai jangan bisa ketahui go apa nak ora roh gunane dikan wong. Lah nak roh gunane yo simpen. Paham ya? Ya itu bahasa manusia cek goblok ora roh gunane kok disimpen. Lan malaikat orang guyu piye. Munamuni kiai jogani 20.000 seguduk 20.000 kena gopo. Malaikat yang lain guyu kabeh lho ternyata ndak tahu gunanya tuh. Tapi kok disimpan. Tapi sih nek ora gunane ya kena. Wong mulai saiki sing gremeng-gremeng ya dilatih. Sekali ora gunane kayak wong. Mohon nggih, tobat nggih, setuju nggih. Paham, lah nak kowe kok gunane ya simpen tapi ora usah ngomong ngono kan. Kulo ki sering tak kok. Nak cara jenengan suti kok. Nah aku wis wong pinter, 20.000 ya ora gunane dadi tak simpen. Lah kok nak tak kena wong ya berarti gunane dikene wong ngene sih. Kulo sering ngimami jenazah ngono ya semacam-macam latihan.
Ono sing nyalami tembak 100.000, 50.000 macam-macam. Tapi kula nu gak ada kanca ulama, taklem tenan. Teng daerah kula niku ya banyak lah. Mun sing adan ibadah ngaji ibadah. Mas bagian kiai iku ya ana adan mandek dijawab, tapi ra kuat suwi, sebagian ya tetap ngaji. Mergo padha napa? Ibadahe. Keadaan zaman akhir nganggo speaker. Speaker iku sing adan pirang-pirang. Sekali buat jawabi, leren ana sing adan meneh. Repot keselen ya. Malah nak ben ngaji ya. Sementing saingane ngaji padha api. Coba adzan bersaingi nyanyi itu. Aku lo kan diadat nak disalami damlek tiyang niku wis nomor 1 tak pikir nggih tak nggih sedekah nggih persiapan udah persiapan apik. Suatu saat saya itu di sana kan banyak yang kultus saya. Jadi kata tiang wasiat memati ya semua mati ngel-ngel wong wasiat pokoke kok sing imami Gus Bah ke siapa repot wong mati-mati ngel-ngel wong. Daya toko-toko sing kultus-kultus ya toko desa, toko kula macam-macam. Nah, itu saya jejer sama seorang ulama itu lucu. Pas itu disangoni itu sekitar wong suga terus sadar sangoni 500.000. 100.000 terus itu. Tapi ini tontonan menarik tenan. Malah sih baru dibuka 500.000 itu dibalen no. Misalnya anak Mustafa celok, ceng rene mus, rene. Kakek ya anakku nyolati tok mbok sangoni 500 dibalen 300.000. Salam templek susu. Ya kono ning donya ngono iku. Dadi ya ora wong zuhud nganti ngono. Tapi pangeran ya nguji manusa tenan. Baru kayak nyusui iku malah entuk 10 juta. Gara-gara terus keluarga iku sidang. Kiai kok apike ngono. Biasanya kiai sangone akeh kan seneng ra tau susuk. Gang pirang dikirimi 10 juta sebagai penghormatan mbek susuk 300. Tadi akhirnya ada. Alhasil lah. Jadi ya malah Mustafa kadang-kadang nyusui. Nak menawa rapat keluarga. Orang salam template kok susu. Pangeran juga wong ditetir duwe. Semacam ini. Iku lho niku mun gak ada order kata yang sing wasiat ngoten wong serepet. Nah niku sebagian mun di wedhus kathah. Niku ora mati-mati. Niku anake ada wedhus pamit kula. Gus riyen wasiate mak niku nak mati, wedhus niku kuatah. Kan ngedol kan nyukakno jenengan. Tapi keluarga sering butuh, sering kelodol. Tak mau iki. Iku mam nak mati-mati. Saya di saiki kurang mati. Jadi kiai cari repot. Repot. Tapi sementing aja muni ora roh gunane, Pak. Mengko mari malaikat jangkar. Wong ora roh gunane kok dicek. Mun ge mau ping 7 mungkin niki pokoke tiap ngaji mau nggih diayati tenan nggih.